ya uripe lagi luntur pancen semono kuwi. Mboten, Pak. Mboten. Salah prediksi aku. Salah jenengan. Mergo nadyan kaya ngopelan piye kowe anakku. Lek kowe iki sedih aku melu grantes ngerti ora? Nggih, Pak. Kowe seneng ngene aku melu marem. Kowe duwe pacar ngono aku melu cemburu lho ngono kuwi. Alah. Tegese engko aja-aja lali karo pake, lali karo mboke ngono kuwi. Mboten, Pak. Syukur. Mbok ya mesem mrengu petae apa mbok ya dulu sesate apa dan apa iki janji masuk pacaran lagi upama ya, Truk. Nggih, nyatanipun nggih. Lho ngoten niku para panitia niku le tresna kalih Waranggana. Lagune dikumpliti, mau sing religi wis enek ya ta. Sing babakan katresnan seneng ya wis eneng. Sing babakan kenegaraan cinta kasih kepada nusa bangsa wis ana. Sing piwulang ya wis ana. Saiki tentang cinta ning cinta yang galau. Ana upamane luntur. Ya iya. Ayo iki lah golekne sing wenterane luntur iki. Lah ome iki apik iki, ringik-ringik iki. Ayo. Ngatekon, Nduk. Ayo, Nduk. Sak bawane komplit. Kuwi. Bar iki mau Pak Camat iki Lintang Asmara. Ayo, boleh. Nah, nggih. Apa to, Nduk? Insyaallah. Nah, oke, jos. Iki malah karo Mas Teguh iki lho. Rajanya Mocopat iki. Digekke lho nong awakmu nong. Iki lho. Sinom Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ha iya. Engko diaturke. Saiki luntur dhisik men Umi Hafifah diresapi, Nduk. Ayo. Dadi dicocokne karo karakter lagu lho pancen seneng ya semangat, dan pancen susah ya kuwi ngangge nangis barang ora apa-apa. Nek kaya mripate ra iso metu luwe, diculeki dhewe. Ayo. Malah ora. Cahaya. Yo, Umi. Yen diundur ngelantur ngrasake hati nadyan
nembang nganti tekan ati lagi mau. Mereka ya uripe lagi luntur pancen semono kuwi. Boten, Pak. Boten. Salah prediksi aku. Salah jenengan. Bahagia kok ya. Bahagia selalu. Ah, syukur ya. Mergo nadyan kaya ngopolan piye kowe anakku. Lek kowe iki sedih aku melu ngrantes ngerti ora? Nggih, Pak. Kowe seneng ngene aku melu marem. Kowe duwe pacar, aku melu cemburu lho ngono kuwi. Tegese engko aja lali karo pake, lali karo mboke ngono kuwi. Mboten, Pak. Syukur. Pak Camat, ayo Mbak Tutik, ayo Mang Geret Pak Camat mriki. Goleke sing pasangane sing pas iki, ayo nggih. Monggo Pak Camat, mriki Pak Camat Melarak. Nggih. Yayine gagah, dhuwur suarane bergas. Ayo. Apa nggih. Mriki Pak Camat, yo. Monggo dipun aturaken selendang biru. Yo dados. Nggih. Bekas
Ilang bakal balik neng tanganku ilang rasa Makasih tepuk tangan untuk Pak Camat. Matur suwun Pak Camat. Gandeng iki sinom, gitu. Iki pelok barang. Ayo nyilih wayang kayu ayo coba kaya apa. Ketoke luwih manis iki. Ya, kita kepane wis disebar to. Oh, bawa. Oh, bawane apa, Nong? Pelok barang oke? Hah? Lo kundang? Oh, monggo. Ayo, coba. Ya. Ya nang sawana nang coba. Piye ki nggo? Nah, iki. Saya kono to ya. Oh, iki. Senang, apa kaya apa nang? Wah, gitu. Matur nuwun sih karo Pak Teguh biasane. Iya. Lha mirsane streaming sesuk kuwi. Pak Teguh matur nuwun kula sampun yasakaken tembang sinom. Nggih, mugi-mugi Mugi-mugi panjenengan sehat, bagas waras, lancar rezekinipun. Terus anake manut kalih jenengan sedaya. Amin. Nah. Senang bawanana coba kaya apa sayu. Yo. Santiasmo. Aku kene yo Mbah, sok yo Mbah. Makseh kenyang tur ati yuwana uga Wi wigati nirayakti nadyan atoh panyo nah hitungane neng kene iki no wangsa wosar. Terharu. Terima kasih Pak Teguh. itu nyapa nyeluk indaru malah ora Mboten Pak, terharu.
terharu Pak kula Pak. Ora terharu kok ya. Piye? Wangsul wasar jana dhewe ya mentes dadi ya sabda utama. Lho jan kang utama sabda utama. Lambene tekan ndi-ndi. Nah, gandeng bawane ben ora dumpo, ben ora dumbyuk. Nah, bawane wis ngrenggo babakan Nimas Ayu Winong Nawangse. Iki lagune wayang kayu Santri Cerdas. Ayo golek Bu Kesi. Coba kaya apa? Oke, diaturake iki nggih apa jenenge ngimbangi virale santri pekok kae. Nggih, yen kanggene kula Santri Cerdas. Monggo to dipun aturaken dados. Santri cerdas ngono kuwi. Saya batin kuwi rada trenyuh ngatasi santri kok pekok ngono kuwi. Nadyan isine apik. Ya ning judule wis mari merinding. Ayo. Mula terus karo Mbah Sukron biasake santri waras utawa santri cerdas. Ngono kuwi. Terima kasih mergo ya
nasibe Nuswantara iki sak perangan sok sing menentukan ya para wali, para santri ngaminangka generasi bangsa sing bakale ya kuwi njaga NKRI tetap utuh dan seutuhnya, penuh dengan kehormatan dan kewibawaan. Ngono kuwi. Aja lali tru isih siji pamundhute saka Pak Suwarno mau kejaba sesideman panjenengane ngersake gelo. Wah ya. Rame-rame ayo. Mbak Trihastuti, terus Mbak Dian, Mbak Winong dan juga Mbak Umi nggih tutupan berempat. Itu ya apa? Diaturake gelo. Maka Cok, dados berdiri.
kompak tenan. Iya. Kowe lek kerep tanggapan ya kompak. Larang-larang latihan ae. Dasar ingin balungan dikuati karo nak mas kok ya. Luar biasa. Sik Mas. Kae kok bapak karo Anoman ki ngrembug apa? Endi? Ae.